iso. Ciro lupatno tung siji loro telu. Enteng dong Mas. Papat. Alah pomne papat ya enteng. Cilo lupatno tung siji loro telu papat. Peng bolu. Ciro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8. Kok yo kuat 15. Ciro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kok pinter men 100 Ciro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8 mati, sindene mati. Laki 17 kok ya wis geblak kuwi lho. Jare kowe rusa. Omong ngerti. Yu, ana yu. Oh, mati kaku tenan. Ora plembuk-plembuk to. Lek tangi lek. Kaku kabeh. Lampu Philip. Mas aku kentu-kentu. Jaga nyanyi apa ndak sembarang aku madep zaman ya. Cantik. Dangdut. Lagu baru? Iso berarti. Ya. Insya Allah. Oke. Duet napa? Duet ya enggak apa-apa. Ayo. Lagu-lagu masa kini. Yang tren-tren masa Peng kini. 200. Nyampok. Oh, itu kan kowe kaya. Katresnan sejati. Siap. Oke. Bisa. Kok Mas, alon-alonnya Mas. Yo, katresnan sejati. Lagu sing piye? Ora paham. Oh. Palek lho iso Palek. katanya jati palek. Kowe aja atul-atul. Digalang nakal. Palek jare ngejop to Mas? Palek jare ngejop. Ngejop apa ta? Loh, lah winginane Batal karo aku. mosok batal terus Mas. Wis tak omongne Pak Dewan sesuk wayangan rutin. Ya, Ning kene amin. iso ben saulan ping 4. Amin. Ya rencana. Rencana kok mbok omongne kuwi lho. Ya sapa ngerti. Sapa ngerti? Mlaku tenang. Amin. Wah. Ya Dek ya. Nggih. Lagune sing piye? Aku ben lagune sing ndi? Janji tresno. Oh iya wis. Piye, iso apa ora? Kok Kaget. Sebenarnya Mas. Oh, gamelan. Janji tresno. Dadi nyawang aku ya, Dok ya. Janji tresno. Lupa. Alah, yo malah mukok kuwi kok nyawang aku. Kowe iki contoh kok. Ayo. Janji. Cowok dulu. Iya. Cowok. Aku sih. Nggih. Janji sabar lan ora kesusu. Tak baca dasmu, tak baca lu. Ya wes. Piye ta? Lagu iki gak solo to? Wes ben. Solo apa? Solo apa iki Rembang kok. Maksudnya single kuwi lho. Single bareng. Oh iya wes. Janji ada. Nyawang Pak Sultan. Nyawang kakang wong ayu. Oh, lupa. Mesti kok lancar anggonmu. Oh, alah anan kloset. Lah timbang dirimu sapi tenge. Berarti dalangnya toilet. Rumah sakit kok kabeh. Jo. Lagi wong apian. Kalau ngidul nggawoni wedhus. Kalingan Kalimantan sewengi utuh udan. Wah, serana penonton. Ayo deh, yuk.